Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير وقال رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وَأَدْبِئِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْغُهَا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ صدق الله ورسوله النبي الحبيب الكريم. Hadirin para undangan lan para pengiring saking kemanten anyar, kemanten ini anyar ya, saking kemanten anyar, alhamdulillah niki pun jam 12 kurang 5 menit kulo sampean tasih dibar paringi kuat kali Allah Ta'ala binara untuk menghormat kemanten anyar niki. Wau dipun suwun pendungo panjenengan muga-muga ansalipun rumah tangga ananda Abdul Qadir dipun paringi langgeng kali Allah Ta'ala, amin nggih. Syarate rumah tangga langgeng niki wonten papat nurut kiai-kiai. Pertama, wajhun malihun, praupan sing ajer. Siap niki sing wedok niki nusewu anake wong. Sampean kan wong. Wong anake wong, wong kudu diajeni. Sapa sing ngajeni wong? Ya wong. Lah sing ngajeni wong ya wong. Dadi wong kudu diajeni pola iku anake wong. Wajhun malih, praupan sing ajer. Nek ambek sing lanang utawa sing lanang nang sing wedok aja metotok ae. Wong metotok mboten gak disenengi wong. Wajahmu dulu berseri-seri. Senyummu dulu manis sekali. Pandangan matamu bercahaya, tapi kini kok mercing sekali. Ada apa gerangan? Jadi wong nek praupane ajer disengi wong. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngatos dawuh, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kon kepethuk kancamu, kepethuk tok mesem. Gak nyopo mesem oleh ganjaran. Bu. Pak. Nek kepethuk sinten awon mesem nggih. Ojo mercing. Wajhun mali, praupan sing ajir. Wong lanang nang wong wedok, wong wedok nang wong lanang sing ajir. Sabi ku wong anake wong. Nomor loro, lisanun fasih, nek ngomong sing enak. Ojo nyentak, nyentak iku wong anake wong. Nek kon sentaki ae sumpek rasane. Lho kan ngoten, Pak. Niki Rasulullah ikang matur, lan rumah tangga Rasulullah perlu dicontoh. Ditiru rumah tangga Rasulullah. Wajhun malih, praupan sing ajir. Lisanun fasih, nek ngomong sing enak. Ojo nyentak nyentak, ojo gembrong gembrong. Lho kan noten, ayo ngomong sing enak rundingan. Saya pikir rumah tangga iki rumah tanggaku, omaku omamu, omamu omaku, bapakku ya bapakmu, bapakmu ya bapakku. Dadi situ pun nek ngeten iki. Nek sadurunge niku dereng, nek pun ngeten iki rumah tangga wis dadi situ. Tekku, tekmu, tekmu, tek. Lho kan noten, Mbak, Bu.
Rumah tanggaku, rumah tanggamu, rumah tanggamu, rumah tanggaku. Dulurku ya dulurmu. Dulurmu ya dulurku. Loro, lisanun fasih. Nomor telu, yadun sahi sing loman. Sing loman, ojo medit-medit. Pak, nah ibu-ibu jaluk cepet dari KI. Nggih? Bu, nek bapak-bapak jaluk cepet dari KI. Jaluk apa? Ya, jaluk apa-apa. Di yadun sahi sing loman. Jadi pertama tadi wajun mali rumah tangga iku sing ajer ojo metot tok ae. Ojo merengut ae. Sebab iku bojomu iku wong anake wong. Kon perenguti ae. Oh. Wis pulangkan saja. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ajer, sing grapya, sing loman, ada tuh bau gak? Yang terakhir, yang keempat, kolbun takiyun ati sewedina Allah Taala. Jadi bagaimanapun rumah tangga kulo banyak sudah niki, masalah dolek rezeki apa cari Gusti Allah. Pak bu gak? Kadang-kadang yake, kadang-kadang pas-pasan, kadang-kadang gak leblas. Lho kadang-kadang ngoten. Ini kula panjenengan sebagai umat Islam yang beriman kepada Allah, percaya nang Allah Taala, kabeh iku mencari Allah. Sampean kali kula niki sak derma usaha. Sak derma usaha, oleh gak oleh apa jare sing gawe urip. Iki rumah tangga ingkang anyar besok panjenengan ngalami ruwet renteke rumah tangga. Neng ngaten niki isik sedina rong dina seminggu isik seneng-senenge ngaten niki sian. Isik seneng-senenge tapi sale setahun rong taun no manis di anak loro. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin, mboten kula perpanjang kang saya kula sampaikan niki wau mawon. Muga-muga pertemuan kula panjenengan sedaya wonten ngriki panggenan ansari ridho saking Allah Taala. Amin. Muga-muga dipun paringi selamat sedaya. Amin nggih. Rumah tangga ini, bapak keluarga seluruh kajat dipun paringi selamat kali Allah, amin. Kemanten lanang, ambek kemanten wedok, muga-muga dipun paringi selamat dina Allah Ta'ala, amin. Kulo panjenengan ingkang wasul maki, wonten griya dipun paringi selamat dina Allah Ta'ala, amin. Keluarga kulo lan keluarga panjenengan sedaya, muga-muga dipun paringi selamat dina Allah Ta'ala, amin. Selamat kan opo-opo, jarsi popo, kan barang-barang, jarsi biang, seluman-seluman selamat, bambutin nyengkri, bangga-bangga impang, demit gak nulis, setan gak doyan, mak lampir, gak mampir, doyur, gak dikundal gandul, genderuwu, gak becuca-becucu. Amin, ya Rabbal Alamin. Allahumma fa'na ima'allam dana, wa'allimna ma'nyafa'una, barukallahu laka, wa baruka alika, wa jama bainakuma fi khair, barukallahu laka, wa baruka alika, wa jama bainakuma fi khair, Allahumma alib bainahuma, كما ألفنا بين آدم وحواء وكما ألفنا بين يوسف وزليخة اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير يا قيام الدين اكفنا الشر ذمين الله تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه بارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.